Nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumintuning pudyastawa saking Gusti Kang Hakarya Loka ingkang sampun peparing ambabar gumelaring kabagas kuwarasan miwah kawilujengan. Mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasarira sumandang sumanding sumanda ing jiwangga panjenengan sedaya dalah kula Waradin sagung kulawarga widodо rahayu niskala satuhu. Sanggya para sesepuh menyang penisepuh ingkang dahat kinurmat, para rawuh kakungsa putri ingkang satuhu luhuring budi, tadah deduga mugi nepakna sak kathahing sengkala so kinalisna saking sak kathahing saurusing bebendu saha panyendhu ingkang badhe dumawah ing raga kula. Parandene kula sampun kumewani kanthi hanilar lereh tata krami tuwin suba sita gempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe katemben eca sekeca lelenggahan wawan pangandikan. Awit mrabdapa pundhutipun Bapak Budi Laksana dalah Ibu Widyastuti ingkang miniji dumateng kula minangka pambiyawara handherekaken laksitaning tata upacara pasang tarut tetuwuhan dalah siraman. Hanamung saderengipun sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken sami hanungkulaken jangga hanganglungaken mustaka ngunjukaken puja puji syukur sahandhap pepadha dalem Gusti Kang murbeng dumadi nyenyadong berkah idi pangestunipun murih. Tata cara ing ari menika saged purwa madya ngantos wasana, saged lumadi kanthi permati manggih widodо nir ing sambikala. Sanggya adilenggah ingkang satuhu luhuring budi, parandene urut reroncening tata cara ingkang badhe lumpampah nun inggih ingkang sampun rinangkit rinantam dening para kadang panawung krida kapurwakan kanthi pambuka ajring kang angka setunggal. Tata cara saklajengipun pasang bleket TP lan tuwuhan sumambung cethik latu miwah adang sepisan minangka tata cara kang angka 3. Tata cara kang angka sekawan nun inggih pangabekten utawi sungkeman sumambung kracik toya siraman minangka tata cara kang angka gangsal. Tata cara saklajengipun inggih pandonga minangka tata cara kang angka 6. Tata cara kang angka 7 mundhut toya kalajengaken tata cara kang angka 8 utusan kintun toya. Salajengipun tata cara kang angka 9 inggih siraman sumambung pecah samok pamor pinangka tata cara kang angka 11. Tata cara kang angka 11 bopongan sumambung tata cara kang angka 12 pagas rikma miwah tanam mrikma. Tata cara kang angka 13 nuninggi pagas tumpeng lan dulang pungkasan sumambung tata cara sadi dawet minangka tata cara kang angka sekawan. Salajengipun paripurna minangka tata cara saklajengipun. Kula pribadi minangka pambiyawara nyuwun idi pangestu panjenengan sedaya mugi anggen kula ngayahi jejibahan saged lumadi kanthi permati boten wonten pambeng setunggal punapa. Sinambi hangrantu tumabaking adicara kang sampun rinangkit para tamu sedaya kula dherekaken lenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Nuwun. Sagung para ingkang sami rawuh kakung miwah putri ingkang sadu dahat luhuring budi. Rening sampun dungkap wahyaning mangsa kala ingkang pinilih. Dasar sadaya ubur amping ning tata cara sampun samapta. Para paraga ugi sampun samya siaga. Pramila keparengna tata cara tumuli badhe kula adani. Minangka pambuka
mugi-mugi salwiring gati wiwit purwa madya wasana sageda kasembatan lulus raharja kalis ing rubeda. Sumangga katuraken kanthi basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sang Hyang Adilenggah ingkang suwatuhu ing berkah. Tungkap tumapak ing tata cara pasang tarup ingkang badhe tinengeran kanthi hamasang BGTP. Awit saking punika katur Bapa Budi Leksana kaliyan garwa kairing keluarga sumangga kepareng jengkar saking palenggan tumuju ing gapuraning wisma angedani tata cara pasang tarup dumateng kadang panatapita swara kepareng hangeringi kanthi larasing gending ketawang Sang Hyang laras pelok pathet barang. Sampun kepareng jengkar saking palenggahan Bapa Budi Laksana kaliyan garwa kaanyap sagung kulawarga tumuju ing gapuraning wisma. Dupi wis samapta daya-daya Bapa Budi Laksana gihamur wakani tata cara pasang tarup kanthi hamasang BGTP. Nun inggih wujuding ron klapa ingkang kaenam tumata. Ron kalapa yekti kinarya pralambang kekudanganipun Rama Ibu dumateng pengantin. Mugi ing tembe sageda tansah migunani tumraping brayat miwah bebrayan agung. Kadidene pigunanipun wit klapa ingkang wiwit oyot sapangadeg ngantos januripun datan wonten ingkang tanpa piguna. Tumuli hamasang tuwuhan kawiwitan hambuka pisang raja tumuli hamasang tuwuhan kawiwitan hambuka pisang raja ingkang mengku pralambang gegayuhan luhur ugi anggembaraken pangajabipun Rama Ibu dhateng pengantin mugi sageta gesang ing sangedah papan linambareng santosaning tekad murih sembada ingkang sinedya jumpuh ingkang ginayuh dumugi kang kaesti. Salanjutipun hamasang pantun saangkan pinara kalih kinarya pralambang pangajabipun Rama Ibu dhateng pengantin murih bebrayanipun sanitiasa kacekapaken ing boga wastra miwah kabetaing gesang bebrayan. Datan kesupen gapuraning wisma ugi renengga cengkir gading tebu wulung miwah sawernining tetuwuhan kadosta ron waringin kluweh kemuning alang-alang miwah ron apa-apa lamun kagarba ing ukara mengku werdi bilih bebrayanipun pengantin kanthi linambaran kencenging pikir anteping kalbu gayuh gesang bebrayan ing bagya mulya temah saged dados pangayoming brayat ingkang ngambar ayum asmane dumugi kang kaesti cinangkepan ron alang-alang saha godhong apa-apa mugi tanpa alangan setunggal punapa. Purna genyong pasang tarup lajuning tata cara daya-daya hangadani tata cara cethik latu. Para tamu kakung saha putri ingkang satuhu cinaket nugrahaning Gusti. Tata cara pasang tarup sampun paripurna ing mangke tumuli badhe handani tata cara cethik latu. Ingkang menika katur Bapa lan Ibu Budi Leksana kepareng kula dherekaken tumuju sasana upacara.
kadang panoto pita swara kepareng hangiringi kanthi larasing gending ketawang sang hyang laras pelok padet barang. Gantiya ingkang winuwus purna nggenya mamatut papan pawihan kanthi pasang tarup ing mangke giya sangta hangulah boga kanthi adang sepisanan kinarya pasugatan ning para tamu. Nalika semono Ibu Widhi Astuti sampun kepareng mundhut wos pinilih ing pidaringan suci tumuli den pususi. Sampun cumawis ubaraminipun ula boga daya-daya Buti Leksana hanyetik latu. Ibu Widhi Astuti adang sepisanan. Ibu Widhi Astuti adang sepisanan hentak wos. Tata cara punika katindakaken kinarya pralambang pangajabipun Bapa Buti Leksana sekalian. Mugi para kadang ingkang hanawung krida hangolah dedaran pinangka pasugatan kagem para tamu ingkang kepareng rawuh tansah pinaringan kawilujengan sageda rancak gangsar tanpa godha rubida satemah dedaran ingkang den olah dados pasugatan ingkang miraos kacekapan sedayanipun nanging ugi boten boros tanpa antara dangu ponang hakipun murub makantar anggambaraken pos kasembatan sedyaning hangolah boga purnaning purna gatining Titi Laksana cethik latu tumuli hangedani tata cara siraman. Sangya adilegah ingkang satu kebaing berkah. Tata cara cethik latu sampun paripurna. Salajengipun tumuli badhe katindakaken tata cara siram jamasing calon pengantin putri. Pramila katur Ibu Juru Sombaga kepareng pratitisaken tata cara punika. Katur Bapa Buti Leksana sekalian garwa sumangga kula dherekaken manjing panti pamingitan cumandha ing calon pengantin putri arsa hangadani tata cara sungkeman. Kairing ungeling gending wigaring tias. Wus kepareng lenggah Bapa Buti Leksana kalian garwa ing sasana piniji. Ing mangke dupi Rama Ibu sampun kepareng lenggah. Calon pengantin putri nenggih Rara Ayu Eka Murtiningsih. Repepeh pindha sata matarangan lumarap ngabiyantara ing ngangsa Rama Ibu. Rama, dinten menika pun putra Eka Murtiningsih ngaturaken sungkem miwah nyuwun ididonga pangestu Rama. Kula mangertos kados dene dereng kathah anggen kula nampi panggula wentah saking jengandika Rama. Nanging kados pundi malih jernyatanipun ing kalenggahan mangke jodho sampun cumepak. Mila Rama kepareng jurung pandonga pangestu tumapak ing gati plethek ing surya dinten benjing. Kula kedah nglampahi palakrama Rama. Ya nggir anakku Murtiningsih. Tak pepujekke marang ngarsaning dat kang murwa ing dat. Gusti kang murbeng dumadi sembada lakumu ayem tentrem bale wisma kang bakal mbok rakit kalawan garwa kang mbok pilih. Nggir anakku Murtiningsih, aja kongsi kendhat memuji ing ngarsaning Gusti. Mugi rahayu basuki sak lakumu nggir anakku Murtiningsih. Paripurna sungkeman dalah Rama kalajengaken sungkeman dalah Ibu. Kanjeng Ibu, ing kalenggahan mangke kula pun putra Eka Murtiningsih nyuwun idi palilah. Kula mangertos kados dene dereng purna anggenipun Kanjeng Ibu kula wentah dumateng kula. Nanging parikedahing dinten menika kula nyuwun idi palilah miwah donga pangestu. Tumapak ing gati dinten benjing kang putra pun Eka Murtiningsih
badhe nindakaken miwah anjangkepi darmaning agesang, nindakaken palakrama Ibu. Iya ngger anakku Eka. Kaya-kaya abot jroning rasaku maringi palilah marang anakku kang dak tresnani. Nanging diaboti kaya ngapa jur nyatane jodoh ketali wangsa kang ategesira anakku Eka Murtiningsih wis ketemu kelawan jodohmu ya ngger. Paripurna sungkem tata cara saklajengipun nun inggih ngracik toya siraman. Dumateng Ibu kalenggahaken rumiyin wonten ing sasana palenggahan siraman. Kairing gending ketawang tumadah. Purna ngenya sungkeman. Calon panganten putri Gyoka kanthi manjing sendang pasiraman. Lon-lonan ngenya lumaksana pratandha saka hanengenaken rasa pangati-ati. Murih lulus raharja manggih mulya. Jalaran lamun grusa-grusu bakal nemu reridu. Tan rinasa wis ngancik unggian kang tinuju nenggih sendang pasiraman. Para tamu kakungsa putri ingkang satuhu kinurmatan. Lah menika tah wujuding sendang pasiraman. Nenggih papan ingkang rinengga tetuwuhan pindha patamanan. Candrane kadya padusaning para hapsari. Wus cumawis tirta suci kang kapundhut saking sapta sumber nggih sumber 7. Setunggal mbaka setunggal arsa karacik dening Bapa Budi Leksana. Toya kang angka setunggal nun inggih toya saking Masjid Agung Demak. Kalajengaken toya kang angka kalih nun inggih saking Masjid Sunan Kudus. Sumambung kang angka 3 toya saking Cala Murya Sunan Murya. Ewontene toya kang angka 1 saking Masjid Agung Baitunur Pati. Sumambung toya kang angka gangsal saking Genuk Kemiri. Toya kang angka 6 nun inggih saking Kajen Mbah Mutamakin. Ingkang pungkasan toya Zamzam saking Mekah Al Mukarramah. Sedaya wis manunggal ing Jembangan Pasiraman. Katingal kambang-kambang rinengga kembang setaman. Sasuwuking gending ingkang kapireng badhe kasuwukaken donga kanthi ageng ing pangajap mugi tansah jinangkung nugraha ing Gusti. Dumateng ingkang kapiji paring jurung pandonga Bapa Budi Prabowo sumangga kadherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh, para bapak saha ibu ingkang kinurmatan. Monggo sareng-sareng kita ndedonga ndongaaken calon pinanganten saha pinanganten putri saha pamangku gati kanthi kapitayan soang-soang. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin. حمدا يعافي نعمه ويكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركات وأبواب النعمات وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب السلامة وأبواب الرزق وأبواب الجنة اللهم آفينا من كل بلاء الدنيا وأداب الآخرة
واشرف عنا بحق القرآن الأديم ونبيك الكريم شر من قضاء الدنيا والآخرة غفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بشر الفاتحة. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purnaning Hastunggara mugia dadi tirsa suci Puspitasari kinarya sarana siram jamasing calon pengantin saged tohangi cali salwiring sukerta kang sinandang temah suci lahir lan batine. Nalika semono Bapa Eka Leksana mundhut sapirangan winadahan ing Bogor Kencana. Arsa kakintun dumateng calon besan. Kinarya sarana siram jamasing calon pengantin kakung. Pramila dumateng Duta Tiryana ninggih Bapa Suharso. Sekalian kepareng hanyaket saperluhan nampi tirta suci Puspitasari. Kakang Mas Suharso kula nyuwun tulung dumateng jenengan sekalian supados ngaturaken toya prawitya adi menika dumateng calon pengantin kakung. Nuwun Bapak Budi, toya kula tampi lan kula badhe nyuwun pangestu badhe bidal wonten dalemipun calon pengantin kakung. Matur nuwun. Dupi wus hanampi tirta suci. Tumuli jumangkah Sang Duta Tirya Arsa hangayayu wajib. Datan kinocap lampahe Sang Duta Tirya daya-daya tumugi sasana tinuju. Calon pengantin puri sampun siaga sesuci kanthi siram jamas. Pramila saking punika sumangga katur juru sumbaga kepareng pratitisaken kapurwakan kanthi hanglulur calon pengantin putri. Kairing kanthi laresing gending ketawang gondo mastuti pelok 6. Calon pengantin putri sampun siaga sesuci kanthi siram jamas. Pramila saking punika sumangga katur juru sumbaga kepareng pratitisaken calon sri panganten. Kawiwitan saking Bapa Budi Leksana. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun adus kramas ngedusi badanku sing kasar. Ngramasi kadangku 4, 5 pancer, 6 nyawa 7 bumi. Sah njaba njero gumebyar kadya banyu. Banyu mulya maring aku Dyah Kusumaning Ayu, Dewi Eka Murtiningsih. Siram kang angka sepisan. Anyep ngicali sukertane rubeda. Kalajengaken ibu ugi kaping 3 nggih Bu. Saking mustaka ngandhap kang sepisan. Terus pamidangan pundak tengen lan kairing. Kaping 3 jojo mangandhap. Sampun cium kening cepikat-cepiki angsal nek ibu bapak ampun kepengin nggih. Salajengipun
Kang angka kalih nun inggih Ibu Irma Cahyaningrum. Kawiwitan saking mustaka ngandhap kalajengaken midangan tengen kiring mangandhap. Kaping 3 Jojo mangandhap. Kang angka 3 nun inggih Ibu Dwi Rejeki. Saking mustaka mangandhap pamidangan tengen kiring. Cium pipi kanan, pipi kiri. Wondene kang angka sekawan nun inggih Ibu Nur Istiqomah. Siram tirta kang angka sekawan. Sekawan menika papat niku catur. Kusumaning ayu kedah mbangun miturut pitutur catur pituturing tiang sepuh. Pituturing pini sepuh pituturing garwa sang guru laki rabine. Kang angka gangsal nun inggih Ibu Zumalalaili. Saking mustaka ngandhap pamidangan tengen kiring mangandhap. Kang angka 3 Jojo mandhap. Kang angka 6 nun inggih Ibu Sulistiani. 6 ing pangangkah lan pangajab tansah mbangun bale brayat kanthi adem ayem lan tentrem. Sesuk nek tuku omah sing nomor 6 ya Bu ya ben ayem tentrem. Wondene kang paring siraman kang angka 7 nun inggih Ibu Tri Suharti. Siniram tirta ingkang angka 7. Dyah kusumaning ayu pikantuk pitulunganing Gusti. Nenggih pitulungane para sasama boten tansah ribet. Ewet anggenipun bangun bale brayat. Kapindho kasiram tirta sewindu lawase adem ayem. Ingkang pungkasan nun inggih Ibu Juru Rias Ibu Siti Aminah paring aji. Sedaya para pinisepuh ingkang kabiji sampun purwa hanyirami. Salajengipun nenggih sesuci pungkasan kanthi wudu ngagem tirta suci ing kendi pratala. Nun inggih tata cara pecah pamor. Kairing gending udan mas. Hangucuraken toya kendi ateges kendi pratala. Kendi arane wadah pertala lemah elinga ya ngger wong urip iku teka lemah bakal bali marang lemah. Ngucuraken toya kendi banyune mancur rejekine pengantene, rejekine Rama dalah ibune, rejekine periase, rejekine syuting fotografere, rejekine MC-ne, rejekine cateringe, rejekine para dwija. Amin. Tata cara saklajengipun nun inggih pecah pamor pecah kendi. Kanthi ngendika
Aku ora niat mecah kendihan nanging mecah pamore putriku Eka Murtiningsih sing arep dadi pengantin. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun. Para tamu, pecahing kendi pratandai wis pecah pamore calon pengantin putri. Katun Sulistya ceritane. Pratandani wis suci lair lan batine, siaga ngracik tataraning gesang nenggih lumebet alam bebrayan. Wondene tata cara saklajengipun nggih bopongan. Purna adicara pecah pamor. Tumuli hangedani tata cara bopongan. Calon pengantin putri binopong dening ingkang Rama. Kinarya pralambang jejering bapa biyung. Wanci menika pungkasan genya paring panggala wetah. Jalaran wir tumapak ijab kabul. Tanggel jawab hangeluwentah gumanti dateng garwanipun. Purna tata cara bopongan. Salajengipun badhe hangadani tata cara pagas rikma saha tanem rikma. Ingkang menika katur Ibu Juru Sumbaga kepareng pratitesaken. Lampahing pagas rikma lan tanem rikma kairing gending Sri Kaloka. Calon pengantin putri nyepengi bokor isi toya miwah sekar triwarna kanthi ngungkuraken bapa lan ibu. Bapa magas rikma kaping 3 ing tigang panggenan kiwa tengen lan wingking ajeng pagagas kalebataken bokor. Ibu ugi magas rikma kanthi tumindak ingkang sami kaliyan ingkang katindakaken Rama. Pagasan rikma ing bokor katanem ing plataran ngajeng dening bapa lan ibu ing papan ingkang sampun kasiagakaken. Paripurna pagas rikma kalajengaken tanem rikma. Iki langsung dicondro. Tumuli kadodosaken setunggal kayan pagasing rikma calon pengantin putri. Daya-daya ibu Budi Leksana ngandhani tanem rikma. Wis manjing sasana piniji Bapa Ibu Budi Leksana ngasta pagasaning rikma calon pengantin kakalih dupi wis semekta sadayanipun. Tumuli pagasing rikma calon pengantin kapetak ing Bantala. Estening galih hametak watak ingkang kirang prayogi saking calon pengantin kekalih. Mrekantuna watak dewasa kinarya sarana anggayuh kamulyaning agesang bebrayan. Pagas rikma ugi sinebat kerik sinom. Sinom saking tembung anom liripun ngicali watak ing lari anem ingkang kirang prayogi. Kalajengaken tata cara salajengipun nggih pagas tumpeng lan dulang pungkasan. Tata cara salajengipun pagas tumpeng saha dulang pungkasan. Pramila tumuli angadani tata cara dulang pungkasan anenging paring boga wekasan kairing ladrang tumadah. Dupi wesamekta sedayanipun Bapa Eka Leksana Giya magas tumpeng dipun wagas kaparengaken dumateng Ibu Widyastuti arsa pinaringan lawuh ati antep ceker lan suwiwi pungkasaning Rama Ibu netepi wajib paring boga wastra dumateng putra. Jalaran wiwit tumapak ijab kabul ing mangke kewajiban paring boga wastra dhateng calon pengantin putri gumanti dhateng garwanipun. Purna pagas tumpeng lan dulan pungkasan
kalajengaken sadyan dawet saha paring pawitan. Bapak saha Ibu Budi Leksana kula dherekaken lenggah sakawit. Sagung para ingkang sami rawuh kakung miwah putri ingkang satewu luring budi. Ing mangke bagi kaadanan tata cara sadyan dawet. Ingkang punika katur Bapak Budi Leksana sekalian. Sumangga kepareng manjing sasana tata cara. Katur paraga ingkang piniji ambaga arta wingka utawi kreweng dumateng para tamu keparenga hangayahi gati. Kadang panata pita swara hangiringi lampahing tata cara kanthi larasing gending. Sri Rejeki. Lah menika ta warnanira. Sampun kepareng miyos saking dalem agung tumuju sasana tata cara sadyan dawet. Nggih. Pun cobi sepalih kaparingaken Bapak. Kaaturaken dumateng Bapak. Kaaturaken Bapak. Nggih, pun cobi. Pripun Pak Ne? Seger ces. Seger. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun buka dasar. Semar sing dasar, Gareng sing ereng-ereng, Petruk sing celuk-celuk, Bagong sing ngomong-ngomong, Janaka sing tata-tata, Srikandi sing ngedoli, Larasati sing nukoni, laris saking kersaning Allah. Amin. Laris. Sumangga Bapak. Monggo dumateng kadang sedaya badhe ngersakake dawet, sumangga dawet ayu monggo. Dumateng para tamu sumangga. Sumangga samiya tumbas dawet. Dawet. Ibu sing ngedoli, bapak sing nampani duwite. Diklumpukke ya Bapak Rama. Duwite diklumpukke. Iya Bune. Iki wis oleh duit akeh lho Bune. Wah, laris ya Pak Ne. Dawet sumangga, ingkang dereng tumbas sumangga. Kula aturi tumbas. Nggih, artanipun kuning mas. Wah, klumpuk poji kayane klumpuk dadi siji. Dawet. Sumangga Ibu Tini dawet. MC-ne uman ya apik ora uman ya becik. Napa malih tukang sone niku biasane paling keri lho. Mboten keduman mesake sanget menika. Pripun Bapak raose dawete Ibu Widyastuti? Ger, oh seger. Estu menika nggih. Asilipun sadi dawet mangke kaparengake dumateng ingkang putra kangge modal anggenipun lomban, anggenipun bebrayan bangun Balewisma. Paripurna tata cara sadi dawet tumuli ngetang arta ngenyopi kantuk saking sadyan dawet badhe kaparengaken dumateng ingkang putra. Nenggih calon pinanganten putri. Ditang riyen asilipun. Pira Pak Ne asile? Sih sibuk sadyan. Wah jan laris banget. Mpun Rama dipun tilar kersane ingkang mendhet, kersane mendhet. Nggih. Pun asilipun dipun etang. Pun ingkang sadyan kersane dikentosi Pak Tino.
Oh, nun inggih. Ditang riyin hasilipun ditang. Mangke kaparengaken dumateng putri. Ayo Bune dihitung hasilnya dodolan. Dawet. Ya. Nggih bapakne. 100. 500. Wah, 2 juta. 100 juta. 500 juta. 900 juta. 950 sak miliar. Weh, angsalipun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Modal 60.000. Pun diparingke calon manten pinangka kangge modal anggenipun lelomban bangun balik bebrayan. Asilipun sadidawet dipun paringaken ingkang putra calon pinanganten putri minangka pratandha kangge modal anggenipun lelomban bangun bale bebrayan. Para rawuh kakungsa putri ingkang saduhu kinurmatan, purwa madya dungkap wasana. Tata cara pasang tarup cethik latu saha siraman ing wanci punika sampun lumampah kanthi rancak kalis ing sambikala. Inggih awit saking keparenging Gusti ingkang Maha Agung. Saderengipun hangancik tata cara panutup sepisan malih Bapa Budi Leksana ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuh panjenengan sedaya. Bapa Budi Leksana nyuwun gunging pangaksami ambek bilih anggenipun angklatupuhi nampi saha angacarani rawuh panjenengan sedaya kathah kekirangan saha kalepatan ingkang boten damel sukarnaning penggalih. Mekaten ugi kula pribadi ingkang piniji andherekaken tata cara punika wonten kirang trapsila punapa dene wonten kital kuciwaning atur. Kula tansah ngadhang rumentahing sih pangaksami ing wasana kanthi hangunjukaken puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Kula pungkasi tata cara punika kairing sesanti jaya jaya wijayanti. Mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Kundur panjenengan samangke nderekaken kasukuhan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.